Sejarah singkat tahun 1900 sampai tahun 1960. Seiring berakhirnya Perang Diponegoro, tahun 1825 sampai tahun 1830, para prajurit dan pengikut setia Pangeran Diponegoro tersebar ke berbagai pelosok di Pulau Jawa, bahkan sampai ke pulau-pulau lain di Nusantara. Prajurit dan pengikut setia tersebut sebagian berasal dari daerah Bagelen, Purworejo, Jawa Tengah. Di antara para pengikut setianya tersebut, ada 5 bersaudara yakni Abdul Jari, Nur Koiman, Nuriman, Ismaun dan Yakub. Guna menghindari penangkapan dari Belanda, mereka pergi ke arah timur. Mereka mendirikan sebuah masjid di Dolopo, Madiun. Ismaun tetap tinggal di Dolopo untuk merawat masjid yang telah dibangun. Abdul Jari melanjutkan pindah ke arah timur, tepatnya di Desa Jari, Blitar. Sedangkan Nur Koiman, Nuriman dan Yakub kemudian mendirikan masjid dan menetap di Desa Gondang, Kecamatan Tugu, Kabupaten Trenggalek. Dalam perkembangannya, pengelolaan masjid di Desa Gondang dilanjutkan oleh Kiai Murdiah atau Kiai Haji Muhammad Asrori, yaitu salah satu putra dari Nur Koiman. Kiai Murdiah pernah belajar di pesantren Kiai Haji Muhammad Kholil, Bangkalan, Madura. Di bawah asuhan Kiai Murdiah, masjid berkembang menjadi sebuah pesantren. Namun pada periode ini, sistem pendidikan yang diterapkan bercorak tradisional dengan menitik beratkan pada pengajaran membaca Al-Quran, pengajian kitab kuning dengan sistem sorogan, dan pengamalan tarikat Naqsyabandiyah Mujadadiyah Kholidiyah. Sepeninggal Kiai Haji Muhammad Asrori, pengelolaan pesantren diteruskan oleh putranya yaitu Kiai Haji Abdul Majid. Periode Kiai Haji Abdul Majid ini hampir bersamaan dengan masa-masa penjajahan Jepang dan Perang Kemerdekaan. Kegiatan pesantren lebih banyak pada pengajaran Al-Quran dan Thorikot Naqsyabandiyah Mujadadiyah Kholidiyah. Para santri saat itu terbatas masyarakat setempat dan desa-desa sekitar. Keadaan ini berlangsung sampai awal tahun 1960-an. Dan pada tahun ini, tahun ajaran tahun 2021 sampai tahun 2022 pada acara Hataman Alfiyah Ibnu Malik, Ponpes Qomarul Hidayah mengundang Gus Kausar sebagai pembicaranya. Untuk lebih jelasnya mari kita simak pengajian dari Kiai Haji Abdurrahman Al-Kautsar berikut ini. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wonten ngarsane para kiai, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh, wabil khusus keluarga besar putra wayah Mbah Yai Mupin, wonten ngarsani guru kawula Kiai Najib Udaroini, sedaya para wali santri, para alumni, para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan, saged silaturahim, mugi-mugi estu mardhiyah indallah subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi pepanggihan kita enten kino lan faedahe, lan mugi-mugi anggene rencang-rencang khotimat menika tasyakuran, mugi-mugi estu dipun tampi kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Lan mugi-mugi barokah rawuh panjenengan sedaya, mugi-mugi rencang-rencang sing sami ngaos wonten mriki, mugi-mugi estu pikantuk futuh, pikantuk ilmu sing manfaat sing barokah. Kula sejatose kalih acara dalu punika boten emut supe maksud kula. Lek ternyata wonten acara Trenggalek. Galek niku tanah
tumpah darah kula Pak, kanten mbah-mbah kula niku galek. Kula niku tetesane tiyang durenan. Kula niku nek ditimbali tenggalek niku pancen kak lalek-lalekne supaya kula mboten dadak sowan mriki sebab kula niku mesti cilik lek tenggalek. Ndredeg, sungkan, rikuh. Tapi mbon lali niku jek dilingno ambek bola-bola. Kula nggih santai mawon. Gak lah. Adoh iku, daleme Mbah Mubin iku adoh iku. Iku wis gak patek galek iku. Iku wis mampu-mampu Ponorogo. Dilalah ibu kula niku dawuh. Kowe kok gak ning galek kowe? Tebih Bu. Aja budal lho. Dawe abah kowe diutus budal ngiling-ngiling Mbah Mubin. Tinggi marem-maremne Mbah Mubin. Dadi kula dugi mriki niki maremne tiyang sing pun mboten wonten. Mboten maremne Mas Habib, mboten maremne Mas Mahbub. Iki mboten enten hubungane kula kalih Habib kalih Mahbub niku. Arep marem ya kono, gak marem ya kono, tapi kula nggadah hubungan kalih Mbah Mubin niku. Mergo inna abarul bir, termasuk pengabdian terbaik seorang anak adalah ayyasila ar-rajul ahla wuddi abihi ba'da ayyuwalli. Pengabdian seorang anak yang paling baik itu adalah ketika dia mau meneruskan hubungan yang dibangun oleh orang tuanya, oleh kakek nenek moyangnya, kemudian bisa dia teruskan dengan sebaik-baiknya. Jadi nek urusane kalih Habib kalih Mahbub niku kula ki disanjangi kalih rencang Mas Habib kalih Mas Mahbub niku pun mriki wong salwangsul Gus. Lah terus nyapa? Lah wong pancen ploso iki lho omahe dheke blusak-blusuk ngono kan ya biasa. Mboten nggih mesakaken. Itu masalah kula nih, mesakaken. Kula belas gak melas kula. Tapi bahasan kula kemutan, betapa luar biasa anggene tresno Mbah Yai Mubin dateng tiang sepah kula. Bapak kula, paman-paman kula. Anggene tresno Mbah Yai Mubin kalih Pondok Pesantren Al-Falah Ploso luar biasa dan betapa luar biasa pengabdian beliau. Kula langsung keputangan budi. Oke, ayo budaya. Bahasan budal pun mlebu mobil pun mungkin mlaku 2 kilo 3 kilo kula takok. Deloken nang Google. Sakniki niku idza sa'altum syai'an, nalika kowe muskil apa wae, fas'alu ahlal Google. Takok delok Google. Awake dhewe lek ning ngene Mbah Mubin niku pirang kilo. Lah kok ditulis niku swidak pinten ngoten to, Pak? Langsung lemes kula. Sida apa gak iki? Ki angger ndelok warung niku prasa kula rame. Kula amen pengen mampir. Kok rame yo. Kok rame yo, termasuk terakhir niku wau enten soto teng perapatan napa ngoten tulisane Cakji. Soto dok, ha. Iki engko nek awake dhewe ngaji sik, nutut apa gak? Nutut Gus. Ya wis ayo ndang budal aku. Tutupe jam piro niku? Biasane jam 12:30. Ya bismillah, engko bar iki budal rono aku. Sementing ngaji sik. Aja sampe mangan sik. Mergo nek mangan sik niku cara Luqman Al-Hakim idam talaatil maidah namatil fikrah wa harisatil hikmah wa qa'adatil a'dha'u 'anil ibadah. Wong iku nek warak, makane wae kula ditawari mangan sapa mau bisi aku daharian Gus. Iku yo kendo iku. Idam talaatil maidah, waduk iki nek wis kebak, weteng nek wis warak, namatil fikrah, otak buntu. Otak itu buntu. Wa harisatil hikmah, tidak keluar dari mulut orang yang kenyang dawuh-dawuh yang penuh hikmah. Tidak mungkin orang kenyang itu kemudian punya dawuh-dawuh sing berbau-bau hikmah niku kangelan, Pak. Hikmah niku aja mau padane ambek maknane wong galek. Hikmah niku wong galek kan mesti ahli hikmah, mesti maknane perdukunan to. Mboten. Hikmah itu adalah keilmuan-keilmuan yang mampu mengantarkan kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, itu adalah al-hikmah.
Terakhir afate wong warak iku wa qa'adatil a'dha anil ibadah. Wong ku nek warak iku kon ngadeg ibadah iku angel gak karuan. Wong awake dhewe kabeh niku Pak nggih sebagai amatir di hadapan Allah Subhanahu wa taala seringkali penak-penak turu moro-moro tangi mergo luwe. Itu adalah sebuah alarm dari Allah Subhanahu wa taala, kowe wayahe tangi, wayahe sowan, wayahe jungkung, wayahe tabatul wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah awake dhewe ya tangi mergo luwe siji sambat ping pindho kudu nguyuh. Dadi nek bareng nguyuh ya balik turun neh. Tapi Allah selalu mengingatkan kita dengan rasa lapar bahwa sebetulnya lapar itu mampu membuat kita semakin enjoy, semakin enak untuk munajah dengan Allah Subhanahu wa taala. Kula mboten badhe matur kathah wonten ngarsa panjenengan. Sing paling penting kula namung nderek ndongaaken muga-muga bolo-bolo sing sami ngaos niki estu-estu pikantuk ilmu sing manfaat sing berkah. Ilmu sing yuqarribukum jami'a ilallah Subhanahu wa taala, ilmu yang benar-benar mampu mendekatkan kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang mampu membuat sampean meningkat secara kualitas. Wau kula sempat mirengaken Mas sapa ngomong jenenge Habib. Ya Mas Habib lagi mau. Ya iya ana Habib ana Mahbub sing maknane mungguku ya padha ae. Ngomong nih, kula gak ngerti wong kula teko-teko niku dhek moro-moro ngomong nih, sampean ngaji ae, wis sampean ora usah mikir apa-apa pokoke ngaji karena ngaji itu adalah yang terpenting, sampean ora usah mikir apa-apa, payu. Lah nyapa ternyata awakmu ternyata hatam alfiyah ngomongnya payu lho. Lah wong man ta'ajjala syai'an qabla awanihi auqi babi hirmani. Sudahlah jangan tergesa-gesa. Kalau hari ini masih alfiyah berarti kan akeh awakmu. Yang harus kamu lalui setelah alfiyah itu kan banyak sekali. Kula niku dados murid Gus Najib niku pelajarane nggih alfiyah. Gus Najib dawa ini niku lho Pak, makane kula niku rada waras-warasen Tenggalek niku kira-kira nggih. Lah cetuk guru lho Pak. Cetuk guru niku kan pun koklok awake dhewe. Bodho dadak lah gampangane. Niku pelajarannya alfiyah. Setelah alfiyah itu masih banyak lagi bidang-bidang keilmuan yang harus kita pahami dengan baik. Lha mek alfiyah piye yo? Bar kuwi minimal yo cek balaghah. Balaghah ono gak nang kene? Nggih, badhe niki ya tasik balaghah. Sudahlah. Ora usah ngomong nih babakan payu. Sapa sing gelem mbek aku, engko sing gak pangan apa. Iku santri amatir. Angger wong saiki pancen yakin tenan mantep tenan dengan kesantriannya. Ora mungkin mikir ngono kuwi. Kula niku pirang-pirang dina niku amen golek tukang cantuk sing istimewa. Mergo niku prasa kula kolesterol kula rada dhuwur. Sebabnya nggih niku, dadi santri niku acarane mangan tok. Mangan gak enak. Kiai-kiai niku penyakit sing rada wajib. Kolesterol, asam urat. Kiai ini rada keramat ketambahan gula biasanya. Nggih, lho saestu. Kadang yono jantungnya barang. Coba paling enggak dari 4 penyakit ini saja itu menunjukkan betapa kiai itu sangat makmur dari sisi makan. Jadi ono haram hukumnya ono santri ono wali santri ngomong iki anakku panggah mondok ae, panggah ngaji ae, njur sesuk mangan apa lho. Kiai wis aja to kok kiai wong kula semboten patek kiai mon lho. Niku kelasnya pun mangan sopo. Mah, jadi seorang mangan opo wesan. Jadi wong isu-isu melek, penake sarapan opo. Aduh, gak bar iki mangan sopo. Loh, mboten artinya potensi kita untuk kemudian mendapatkan kebahagiaan semu yang bersifat duniawiyah sing kados angen-angene tiang-tiang niku sangat tinggi. Sama nek tahu ngaji karangane Al-Imam Abdullah Ba'alawi Al-Haddad, beliau menjelaskan innallaha subhanahu wa ta'ala takaffala li talibil ilmi birizkih bitakaffulin khasin ba'da takaffulihi al-am tahta qawlihi wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Seorang santri oleh Allah Subhanahu wa taala dijamin. Suaraku kok berubah ya? Aku koyo pengajian tenan ya. Pak, balik nosong kaya mau lho Pak, sing biasa-biasa ya Pak.
Iki kaya tukang pidato tenan nih. Aku mau cerita apa nek lali ya. Allah Subhanahu wa taala iku nanggung rezekine santri dengan penanggungan sing khusus. Pokok angger santri ku santri tenan, santri sing wantek, santri 100%, gak mungkin kangelan. Bitakafulin khasin tah ba'da takaffulihi al'am. Kabeh makhluknya Allah Subhanahu wa taala rezekine ditanggung Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek santri mendapatkan takaful yang lebih khusus. Artinya ini, lamun toh ana wong gak patek santri, budal nang pasar budal jam 4:30 utawa kadang lebih pagi dari itu. Kemudian dia harus pulang sore. Santri mlebu pasar jam 5:30, jam 6, mulai jam 10, hasilnya podo. Hasilnya podo. Pokok santri tenan lho. Bahkan mungkin hasilnya bisa sama tapi lebih berbarokah. Loh, oh sama awakmu. Pancen yo penting. Blantik yo penting. Dadi kiai gak duwe blantikan yo aneh. Loh, bahaya. Dadi kiai, dadi santri gak patek pinter nyambut gawe, gak iso blantik iku yo rada bahaya, Pak. Mergo iki engko dhek mesti ketemplean penyakit sing jenenge toma. Bahaya. Lan pancen kiai santri kudu rada gagah, Pak. Makanya kula masih bentuk kula kayak ngeten ya lumayan lah. Ya maksudnya rada gagah ngoten lho. Rada gagah. Kula budal mriki kula nggih sangu, montor kula nggih rada lumayan. Nggih. Mboten belas, mboten pengen kula, mboten ngarep-ngarep napa batin kula. Paling mangane kula lho teng pundi-pundi ndelok warung. Mergo kula gak yakin mak menak. Lah, Masya Allah, saestu artose blas mboten duwe kula arep-arep iki ning kono kudu mangan. Semungguh kula enak terus kula nembe kula jajal terus moro-moro mau unggah. Niku semangka. Ana semangka apik, enak, jek gak demek moro-moro mok sebut jenengku. Jane iki disuguhne apa ora? Bocah. Lah, saestu niku. Artine apa maneh kok terus wau Mas Habib moro-moro ngomongnya ojo mikir apa-apa amus payu-payu kebacut payu kowe ya mesti lho wong santri ku barang longko santri ku barang longko Pak gak ono iki jujur-jujuran ya gak ono wong tuwa duwe anak wedok banjur gak pengen anak wedoke entuk jodoh sing kira-kira iso nggateni ning anake kaya wong tua kuwi mau nggateni ning anake kene. Lah sing paling ngerti hal-hal yang bersifat tanggung jawab semacam itu lintune santri mboten enten. Makane Hasan Al-Basri nalika suatu ketika disuwuni pirsa kalian alumni nih, kalian mutaharije, kalian santri nih sing sampun boyong. Ya Sayyidi qad khatababnati jamaah famimman uzawijuha Kiai kamane cara wae dhewe ngono Kiai anak kula putri niku namung setunggal sing lamar kathah famimman uzawijuha niki penake badhe kula angsalaken sinten jawabane mimma yattaqillah rabekno entukno wong sing wedi mbek Allah Subhanahu wa taala in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yadlimha golekno santri gampangane ngono golekno santri sing wedi mbek Allah Subhanahu wa taala wong wedi mbek pangeran liyane santri angel wong saiki santri kadang gak patek wedi apa meneh enggak santri maksud ngono lho tapi golekno sing wedi mbek Allah Subhanahu wa taala alasannya apa in ahabbaha akramaha wong lanang iku nek wedi mbek Allah Subhanahu wa taala lek lagi demen mbek bojone lagi demen bahasa lagi demen ini penting mergo demen itu gak mesti ono kita kono bapak-bapakmu lho takono ibu-ibumu padha wae kadang demen isuk demen awan geger sore demen maneh bar maghriban gelut neh engko bengi buta tapi in ahabbaha nek pas demen akramaha mulyane ini luar biasa sak duwene sak kecandake tinggi mulia nih bojone iku wong lanang nek pancen wedi mbek Allah Subhanahu wa taala gene ceritane wong lanang umur-umur dalile mek sitok-tok arijalu qawwamuna 'alan nisa kene ku kiai amatir iku biyen cara mondok paling jurumiyah boyong kene tidak mungkin mengandalkan hal-hal itu tidak mungkin
Tapi wa in abghadha lam yadlimha. Wong lanang nek pancen wedi mbek Allah Subhanahu wa taala, nalika tiba gak demen, pas pegel, pas peteng atine, pas sumpek pikirane, lam yadlimha. Gak mungkin ana santri wedi mbek Allah Subhanahu wa taala kemudian memperlakukan istrinya dengan tidak selayaknya. Apa maneh sampai moro tangan. Gek enek santri ora ana critane kiai kok moro-moro tuman, moro tangan ning bojone gek enek. Iku wis jan masyaallah, kepeksa tenan dadi kiai kuwi. Gek enek ceritane, semua kiai, semua ulama selalu memperlakukan istrinya dengan sangat luar biasa. Pasti. Lah, kowe-kowe kabeh iki calon-calon kiai harus punya jiwa itu untuk kemudian kamu akan mendapatkan kemudahan-kemudahan. Wis toh, gampang-gampang. Pokok anggere awakmu ngaku nek awakmu santri Mbah Mubin, kula niku pun ngaji, kula niku pun mantun muin, mantun takrib, minimal kuwi, minimal, super minimal kuwi. Kula niku matan takrib setengah apal ngono tok. Wis gak mungkin ditolak kowe. Nek ditolak mondok neh. Berarti ada yang gagal di situ. Lah saestu. Kula niku rabi niku jek wenem, Pak. Pada awal tahun 1960-an, salah satu putra Kiai Haji Abdul Majid yaitu Kiai Komarudin mulai merintis kembali sistem belajar mengajar. Kiai Komarudin sebelumnya menimba ilmu di Pondok Pesantren Al-Falah, Ploso, Mojo, Kediri, di bawah asuhan Kiai Haji Jazuli Usman. Pada mulanya beliau melakukan pembenahan dengan mendirikan madrasah diniyah dan pengajian berbagai kitab-kitab kuning. Dan guna melengkapi sarana dan prasarana, maka dibangunlah gedung madrasah di depan masjid. Selanjutnya, untuk memenuhi kebutuhan pendidikan formalnya, maka pada tanggal 1 Januari tahun 1964, didirikan pula Madrasah Ibtidaiyah dengan kurikulum Kementerian Agama. Sepeninggal Kiai Komarudin yang wafat pada tahun 1966, pengelolaan pesantren dilanjutkan oleh adik beliau, Kiai Haji Kholil Majid. Di bawah asuhan Kiai Haji Kholil Majid, unit-unit pendidikan dan lembaga di lingkungan pesantren Komarul Hidayah berkembang dengan pesat. Lembaga atau unit-unit pendidikan tersebut antara lain terdiri dari Pengamalan Thorikot Naqsyabandiyah Mujadadiyah Kholidiyah, Madrasah Diniyah Tarbiyatul Muallimin wal Mu'allimat, Raudatul Atfal atau Taman Kanak-kanak dan Pendidikan Anak Usia Dini, PAUD, Madrasah Ibtidaiyah setingkat sekolah dasar, Madrasah Sanawiyah setingkat sekolah menengah pertama, Madrasah Aliyah setingkat sekolah menengah atas, Sekolah Menengah Kejuruan 1, SMK 1, Sekolah Menengah Kejuruan 2, SMK 2, Panti Asuhan, Tahfizil Quran khusus putri dan Taman Pendidikan Al-Quran, Radio Komunitas. Keseluruhan siswa yang belajar di unit-unit pendidikan tersebut sekitar 1.400 siswa atau santri. Sekitar 250 orang diantaranya tinggal di asrama pesantren. Sedangkan sisanya berasal dari desa-desa di sekitar pesantren dan tinggal bersama keluarga masing-masing. Wenom banget kula niku dadi manten niku. Umur kula paling sekitar 12 tahun. Lho, saestu niku. Kula didangu kalih maratuwa kula. Saestu. Dadi sakderenge wonten rame-rame badhe napa namine badhe dipun jodohaken. Mara sepah kula menika tindak teng Ploso. Ndangu kula, Gus, sampeyan ngaji apa Ustaz? Nggih dereng patos ngaos ya, tasik nembe belajar ngaos dalem menika.
wis ngaji I'anah sampun ya. Wis ngaji Wahab kowe sampun ya. Kowe tau ngaji Ihya sampun ya. Terakhir aku ditakoki apa ya? Kowe ngaji Iqna, jawaban kula piye? Dalem menawi injing balah Iqna ya. Umurku 12 tahun. Jarak seminggu diumumne aku dipek mantu. Loh, iki mimbabi tahadus bi nikmah wa riya. Jadi ya ana tahadus bi nikmah lan setengah pamer. Aku tak omongi ya, Pak. Bahwa lho maratuaku iki gak gemen-gemen. Maratuaku kiai tenan. Putrane Mbah Baydawi bin Abdul Aziz Al-Lasimi. Saman pengen ngerti murid Mbah Gawi. Murid Mbah Gawi selain Masyayikh Ploso, Mbah Baydawi selain Masyayikh Ploso, cukup populer. Mbah Udhari Tegalrejo, Mbah Kiai Nawawi Banten. Iku muridé. Gak gemen-gemen. Artine pokok awakmu ki alfiahmu mateng tenan, ngajimu mantep tenan. Wis to, antri kiai-kiai golek mantu model-model kaya awakmu ngono. Lah, tenan kuwi. Wah, kok satu bok tangan ngomong cacah kuwi lho, awakmu wis awakmu masyaallah. Kowe ngaji tok urusanmu. Kamakola Mas Habib mau. Nang kitab Abi Hayyan Al-Hawamil Wasyamawil. Aku ngomong gara-gara kowe tepuk tangan malah kelingan. Bocah kempluk jak ngomongne rabi yuk semangat. Bocah tas apalne alfiah kok mau semangat ngomongne rabi. Nang kono didhawuhne la yablughat talib minal ilmi haqa'iqahu wa sara'irahu minal ilmi haqa'iqahu wa asrarahu hatta takuna al kalimatul hasna asyrafa indah minal jariyatil azra. Ya ngono tenan iki, ngono tenan ora sama apalne angel ngapalne malane. La yablugha at-talib minal ilmi haqa'iqahu wa asrarahu hatta takuna al kalimatul hasna asyrafa indah minal jariyatil azra. Seorang santri sejati tidak akan pernah nyampe hakikat daripada seorang santri sampai al kalimatul hasna, dawuh-dawuh penuh hikmah, jauh lebih ia banggakan, lebih ia cari daripada al jariyatil azra, daripada perempuan-perempuan, gadis-gadis yang sangat cantik di luar sana. Kowe ora bakal jadi santri alfiah tenan, ora bakal jadi santri ini Ibnu Malik hakikatan sampai kowe nganggep bahwa pemahaman babul hal misalnya, babul naat, babul mubtada, bab mausul itu jauh lebih penting kamu pahami daripada kamu memahami apa yang dimau oleh gadis-gadis di luar sana. Lo tenan kuwi positif kuwi. Ati kowe jek gampang tertarik, nyawang opo tertarik. Aduh, berat. Bahkan wa iyaguna al-kalam al-mugawwam ahabba ilaihi minal mal al-mukawwam. Itu ya. Wa ayyakuna al-kalam al-muqawwam ahabba ilaihi minal mal al-mukawwam. Bahkan dia lebih mempertimbangkan, lebih menganggap bahwa memahami satu pasal, memahami satu bab itu jauh lebih istimewa daripada mendapatkan harta yang berlimpah. Lah kowe gak weselan tok nelongso kowe. Kula niku kalau ada wali santri misalnya kados sawal-sawal ngeten iki kan kathah rencang-rencang enggal, kathah wali santri baru datang pelosok. Saya pikir di sini juga banyak. Kalau mesti matur, Pak, napa malih tiange ra dicekap lo sawang wonge rada cukup, wonge rada sugih, ngono sing omongi, Pak. Sesekali putra jenengan niki ampun jenengan kirim, Pak. Sesekali lare-lare niki ampun jenengan sangoni, Pak. Supaya ada sedikit keprihatinan yang ia rasakan untuk kemudian menjadi bekal hidupnya dan menggapai cita-cita di masa yang akan datang. Penting nih. Santri untuk nelongso niku penting. Ya padha mbek santri awakmu kan nelongso lah.
Umume kanca-kancamu nang omah penak, mbek wong tuane, mbek kanca-kancane nyekel apa ae oleh, guyon apa ae oleh, ndelok apa ae oleh. Kemudian kamu harus di pondok meninggalkan itu semua. Itu luar biasa. Itu luar biasa. Coba bahasanya Imam Syafi'i, taharrab anil autani fi talabil ula. Taharrab anil autani fi talabil ula. Kamu harus meninggalkan rumah untuk kemudian mencari keistimewaan-keistimewaan. Wonten dawuh lintu Imam Syafi'i dawuhaken, safir tajid iwadon amman tufarikuhu wan sabfa inal ladzal aishi fin nasabi. Safir, kamu harus pergi meninggalkan rumah. Sampean nun sewu para wali santri, para bapak, para ibu, para hadirin. Jenengan kagungan putra kemudian jenengan keberatan untuk kemudian ditinggalkan putra-putra kagem ngaji, kagem sekolah, kagem mengembangkan apa yang bisa ia kembangkan dari keilmuan-keilmuan, dari hikmah-hikmah, dari pengalaman-pengalaman. Jenengan tidak akan mendapatkan putra-putra atau putra-putri yang istimewa. Lepaskan mereka, biarkan mereka untuk kemudian mendampingi para kiai, para agung-agung supaya jadi wong agung, supaya jadi wong agung. Kula niku zaman dados murid Gus Najib, sak kelas niku iso kahitung, bocah goblok niku cah pira sak kelas mun iso kahitung. Aku wis ndelok ngono ya, aku kecil wis nyawang. Kanca-kancaku sing goblok-goblok iku pira kahitung pisan. Wis kahitung, termasuk kula dhewe. Tapi kula pun politis. Iki ben aku ketok rodok pinter. Kan karena sudah saya pilah mana teman-teman yang pinter, mana teman-teman yang pekok. Lah aku kekancan kabeh sing pinter-pinter supaya masih aku bodoh, uang liya mungkin teman-teman dari kelas yang lain atau teman-teman senior atau bahkan adik-adik di junior melihat ketika saya ngopi dengan siapa, ketika saya makan dengan siapa, saya guyon dengan siapa, dan semua itu berkualitas. Katakan jero gene ploso enak istilah ketua sawir, ketua kelompok, bocah-bocah sing profesional. Wong-wong jabone kelas iku mesti nganggep Gus Kausari rodok pinter Gus Kausari. Dalile apa? Koncone pinter-pinter. Fa innal qarina bil muqarani yaqtadi. Anil mar'i la tas'al. Wasal an qarinihi. Fa innal qarina bil muqarani yaqtadi. Kita tidak perlu tanya bagaimana kualitas anak ini, cukup lihat dengan siapa dia berteman. Lah masih aku goblok, aku mau kekancan becak goblok. Bahaya ini. Bahaya. Cukup kekancan ngambek wong sing pinter-pinter, tujuannya apa? Supaya kita ini pelan-pelan tahu sebetulnya wong pinter-pinter jane sing dijagongne apa, carane mikir piye, pola belajarnya bagaimana, dan sebetulnya dia kok bisa mencapai titik itu bagaimana ceritanya. Mergo kadang wong pinter iku ya ora ngerti piye ceritane aku iku pinter. Sementing dikancani, bendina disawungi, bendina dijak ngopi, suwi-suwi ade paham. Oh, ternyata bocah pinter iki pancen lecet. Penak-penak ngopi guyon-guyon, ternyata gak ngawaki, dhek kambek nyumet rokok nu kambek ndelok lalarane. Oh, dia selalu mampu memanfaatkan waktunya sebaik mungkin. Mbok wayah ngopi, mbok wayah jagongan, mbok wayah ngobrol, dhek telaten untuk kemudian buka kitab-kitab. Telaten, ya panggah jagongan, panggah cerita-cerita. Tapi otaknya niku selalu terbagi untuk kemudian memahami, mendalami sesuatu yang belum bisa ia pahami. Lah kuwi aku kecil wis ngamati ngono. Dadi aku wis ngerti kanca-kancaku murid Gus Najib iki sapa sing goblok-goblok. Ternyata kak hitung-hitung aku yang mlebu nang kono. Oke, gak apa-apa. Gak apa-apa dadi goblok iki biasa ae. Nyapa? Ta'allam failisal mar'u yuladu alima. Walisa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Gak ono, Pak. Mbok anake jenderal petak lah. Enggak mungkin jenderal bintang 10. Enten mboten, Pak? Malah mboten patek ngertos, Bu. Enten mboten jenderal paling kata pinten to, Pak? Bintang 7 itu jenenge Suraya. Oke, saestu. Suraya itu bintang yang paling terang sinarnya. Itu namanya bintang 7. Biasa kita kenal dengan nama Kartika. Biasa orang Jawa memanggilnya dengan lintang wuluh. Tapi mboten bintang 7, Pak. Nek tenggene kepolisian, ketentaraan biasanya bintangnya paling inggil pinten, Pak? Dalam 4. Nek pun panglima segala panglima niku pinten?
Kados Mbah Harto kan kados 4 ya. Gangsal nggih Mbah Harto. Wis to. Mbok duwe bapak bintang 4. Tapi lamun dia tidak berproses sebagaimana orang tuanya, gak mungkin. Arep sealim apa wae wong tuane, sehebat apapun orang tuanya menjadi kiai, dhek super gus lah gampangane ya. Lamun dhek gak ngaji, lamun dhek gak kangelan, gak mungkin, Pak. Gak mungkin. Dan harap dipahami oleh mas-mas kayak Mas Habib, Mas Mahbub, dan gus-gus yang lain. Kalau tempuh dipun matur, jangan terlalu bangga dengan sebutan gus. Biasa-biasa mawon. Sampeyan kudu sadar, gus itu sama sekali tidak untuk menghormati sampeyan. Panggilan gus yang dicantolne ning ngene bun-bunane sampeyan kuwi, iku sama sekali tidak untuk menghormati sampeyan. Mereka semua memanggil kita sebagai putra-putra para masyayikh, putra-putra kiai gus, hanya karena masyarakat menghargai jerih payah, jasa dan pengabdian orang tua kita terhadap kita. Bukan karena kita sebagai putra-putra beliau itu sudah memantaskan diri atau sudah layak untuk kemudian dihormati. Tidak. Penghormatan mereka dalam bentuk apapun, kaulan wa fi'lan. Kaulan ya misalnya nyelok awake dhewe Gus, Mas, Ning, misalnya begitu. Utawa moro-moro awake dhewe teko dhek ngadeg salaman dan lain sebagainya. Itu bukan karena kita layak disalami, disungkemi, dicucup, gak. Iku kabeh penghormatan masyarakat terhadap betapa luar biasanya pengabdian orang tua kita di tengah-tengah masyarakat. Tadi orang enek cerita Gus apa karyane, gak enek. Makanya aku gak cocok. Enek uang ikhtiar habis-habisan dari bawah, kemudian ketika dia berhasil tahu-tahu diceluk Gus, gak cocok. Gak cocok. Nek pancen enek bocah nyantri duduk anake sapa-sapa, kemudian dia diparingi berhasil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dia berhasil, langsung panggil dia kiai. Jangan lewat Gus. Sesuk sing celuk Gus gen anake. Ojo dhek elek pancen dhek, nggak bisa. Gus itu karena hasab. Hasab itu karena jasa daripada orang tua. Bukan karena jasa dirinya. Lu kok mati? Nih, bukan karena jasa dari dirinya. Itu jasa daripada orang tuanya. Makanya kadang-kadang jadi Gus niku yuk Bang, kula ngrasakne dadi Gus niku kecilik, Pak. Kecilik kula dadi Gus niku. Dadi kula dhewe nggih bahagia dadi Gus niku. Kak pikir-pikir ternyata dadi Gus niku pancen penak tenan. Oh, mbak awake dhewe iki manggon ning Jawa Timur, katakan ning Jawa, khususnya Jawa Timur, dadi Gus ki piye ya? Ora patek ngalim barang yo panggah keramat ngono. Wong nyawang yo panggah sungkan. Makanya kula malih kemutan. Kula dhewe cek cilik nate. Saestu niki. Kula tasih alit ngoten niku nate. Ibu kula niku mboten patek cecek kalih bapak kula. Ibu kula cek cilik niku wis nasihati ibu kula, Pak. Saestu. Matur, Bu. Nun sewu badhe matur. Nyapa? Ibu kula nggih guala, Pak. Nyapa? Nuwun sewu, kula jenengan menika nek dinisbah teng bapak niku keset utawi sandal. Saya ibu kalau dibandingkan bapak niku namung atau disandarkan teng bapak niku namung kesete utawa sandale bapak. Artinya apa? Kemudian santri masyarakat paring kamulyan dateng kita menika murni keranten awake dhewe niku keset lan sandali bapak. Ora nek critane sandali kiai dekek ngesore kene. Aku lurung patek kiai sandalku dekek ndukur. Lho. Ditatakno wong. Artine wong iku mulyakno, Mas yo mek sandal. Paham gak men? Sampeyan paham maksud kula mboten? Paham maksud kula mboten? Artinya ketika kita sama sekali belum menampilkan apapun yang layak untuk kemudian mendapatkan penghormatan dari masyarakat atau dari santri bahkan niku masyarakat lan santri sudah mencoba menata hati untuk kemudian natak nih nyiap nih awak dhewe. Makanya Masya Allah mugi-mugilah
napa ingkang dipun tilar kalian Mbah Yai Mubin niki estu-estu saged dipun terasaken kanthi sae kalian putra wayah. Mugi-mugi sedaya tilaranipun menika dados jariyah. Dados jariyah saestu. Lho saestu idza matabnu adam in qata minhu amalu illa min salas. Shadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin sholihin yad'ulah. Mugi-mugi Mas Habib, Mas Mahbub, tiga-tiganya dari tiga jalur ini Mbah Kiai Mubin mugi-mugi selalu mendapatkan hadiah lan kiriman. Loh saestu, makanya kowe ngati-ngati. Aku mau takok, tas mudun takok. Iku kan delalah kula mandhap kula menggok niku lho, Mas Mahbub niku melampah yang mriku. Kula takok, Mahbub ngaji ora? Ngaos Gus, alhamdulillah batin lho, Mas. Kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yuhmalu sawabuhu li abawaihi walau lam yad'u lahuma. Semua hal baik yang dilakukan oleh seorang anak itu pasti pahalanya akan nyampe ke orang tuanya, walaupun anak gak pernah niat pahalanya akan diberikan kepada orang tuanya. Sami kados jenengan misalnya mau sedekah jariyah, bangun masjid, bangun madrasah, bangun musola, bangun dalan umum misalnya, selama itu digunakan, selama itu dimanfaatkan, jenengan pun sedo, jenengan rencananya sedo mboten? Loh mboten, kula takok tenan nih, jenengan rencananya sedo mboten? Pokok jenengan benjing nek mati, nek sedo, nek dipundhut oleh Allah Subhanahu wa taala, pokok jenengan nate jariyah, itu semuanya akan terus mengalir. Mergo dawuh Allah Subhanahu wa taala, inna nahnu nuhyi wa naktubu ma qaddamu. Napa terusane? Sampeyan tahu Yasinan gak sih wong galeki? Tuh, iku kan Yasin niku. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Wa asarahum, asar itu apa? Inna saktenane ingsun Allah, nahnu iku nuhyi al mauta, saya yang akan menghidupkan semua orang-orang yang sudah pada mati itu. Wa naktubu ma qaddamu, dan semuanya akan saya jelaskan apa saja yang pernah ia lakukan. Jenengan nanti nglakoni opo ae langsung ono CCTV. Kok ono CCTV ini? Ono layar lebar Pak ngono Pak. Ono layar lebar jelasno kabeh. Kemudian ternyata di situ juga akan ditampilkan wa atharohum. Asar itu apa? Asar itu cara Jalalain, sailingku ya, sailingku. Asar itu cara Jalalain, cara tafsir Jalalain lho. Iku lek gak salah ma'ustunna ba'dahum. Ma'ustunna ba'dahum. Apapun yang diteruskan oleh generasi berikutnya setelah dia meninggal, itu asar. Pondok Pesantren Qomarul Hidayah yang terletak di Jalan Raya Trenggalek Ponorogo, Gondang, Tugu, Trenggalek. Sama seperti pesantren-pesantren yang lain, yang menyimpan kisah kelucuan tingkah laku para santrinya. Memang lembaga pendidikan memiliki fungsinya masing-masing. Begitulah yang juga diterapkan di pesantren Qomarul Hidayah, sehingga mampu menerima keunikan sifat santrinya dari mulai usia PAUD hingga jenjang SMK dan aliyah, untuk dibentuk dan dibekali ilmu hingga mampu menghadapi tantangan zaman, dengan tetap berpegangan iman. Untuk itu perlu adanya pembentukan kurikulum yang inovatif, sehingga lulusan di pesantren ini diharapkan memiliki skill duniawi tanpa meninggalkan kesalehan agamanya. Jadi, harapannya, jika jadi sarjana maka sarjana yang bisa ngaji. Kalau jadi pengusaha, maka jadi pengusaha yang ahli ngaji. Atau jadi polisi yang soleh dengan ngaji, dan lain sebagainya. Lamun iki mau desa napa jenenge Gondang. Iya, mau kula celuk kambek Pak Lurah, Pak. Pak Lurah kan ganteng, Pak. Aku kan penasaran. Pak jenengan sinten? Kula kepala desa mriki Gus, desa Gondang. Batinku, Lurah Galek kok ganteng ya? Kok aneh batinku. Oh, tapi bupatimu ya ganteng apa ya? Lali aku. Heeh, iki lho sapa jenenge? Ivin Ufin. Ganteng ya?
Sing sakniki mboten dugi kalau tanggatne ternyata ning ndi Pak mau Pak? Ning Bogor. Wis ngoten wis biasa lah. Paling mboten pate kerasan ten galek. Aku mau cerita apa? Sampai lali ya. Ceritane ma ustunna ba'dahum. Misalnya neng desa Gondang nih, misalnya, biyen gak tahu ono tahlilan. Uang pertama kali ngadakne tahlilan neng desa iki sampai akhir, sampai kiamat. Pokok tahlilan ini terus enek. Orang yang pertama kali mengadakan itu, menggaungkan itu, nyemangati iku, nyemarakne iku, nerus-nerusne iku, ngurip-ngurip iku, selalu mendapatkan transferan pahala dari siapapun yang melakukan tahlilan di desa Gondang. Wa kadzalik lamun Gondang biyen gak tahu enek keplek. Misale lho ya, gak tahu ana otok misale. Oh ana karaoke ning desa Gondang. Wong pertama kali ngadakne kuwi. Tenang mawon. Jenengan bijing nek pun sedo selalu mendapatkan transferan dari setiap penyanyi-penyanyi yang hadir di malam itu. Iku jenenge asar. Iku jenenge asar. Tapi wong adik wong NU. Adik wong NU santene ra karuan. Wong NU dalile akeh kitabe akeh. Dalile akeh aku takoki wong Gus nang kok suwante santai lah. Aku wong NU. Dewe bakal Nabi ummati ummatun marhumah. Umatku itu umat marhumah. Umatku itu umat sing panjang dibelasi be Allah Subhanahu wa taala. Artinya pangeran iku ndelok awake dhewe KTP-ne awake dhewe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku pangeran wis bahagia, wis seneng sik ngono lho. Artinya wis welas dhisik. Lah iki umate Muhammad iki. Lah ummati ummatun marhumah. Tadkhulu quburaha bidunubiha. Umat Mbah Kanjeng Nabi mlebu kuburan sangune dosa tok, aja gaya-gayanan masa dadi santri kaya gak tau nglakoni dosa awakmu. Kowe iki mati sing mok gawa dosa, tapi wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha bistighfaril mu'minina laha. Umat Kanjeng Nabi mlebu kuburan gawa dosa, metu kok kuburan resik gak gawa dosa. Bistighfaril mu'minina laha. Mergo istighfare wong-wong sing iman nang wong-wong sing wis mati kuwi. Lha piye? Astaghfirullahaladzim. Wes astaghfirullahaladzim lil mu'minina wal mu'minat. Mlebu kabeh bocah dosa-dosa gak jelas kuwi. Aku yo akeh dalilku. Pokoke pamrih slamete lho ya. Tenang ae. Loh, panjang ngaji tujuannya supaya ada padang. Lek sampai ngaji tambah peteng bahaya kuwi. Ngaji supaya awake dhewe ketok, supaya donya iki padang. Jangan sampai kemudian ngaji nyebabin donya iki kaya peteng-peteng. Gak, donya padang ae. Nyapa gak padang? Padang. Piye kon gak padang? Harus padang. Barokah ngaji Indonesia harus padang. Barokah ngaji dunia harus padang. Loh harus. Lelewe ngaji kok ternyata tambah peteng donyane, berarti kowe salah golek guru. Jelas kowe salah golek guru. Utawa nalika pas bab-bab penting kowe turu. Ha iso. Utuh. Kula niku wikenane niku ngaji teng Blitar, Sederek kula namine Gus Fahim niku jelas nih. Betapa luar biasa bahayanya lamun awake dhewe gak sregep maca istighfar. Wes pokoknya Gus Wahim jelas nih betapa di depan matanya yang namanya neraka nih. Kalau menengnya mikir, iya yo, peti kan suwi-suwi Pak kalau neraka itu cedek banget, bener dari Kanjeng Nabi. Neraka itu luwih cedek tinimbang tali sandale awake dhewe. Saking cedeke. Artinya sak langkah tok ade iso mlebu neraka. Iya bener ini. Aku yo duwe hadis kuwi. Tapi gak tenang-tenang nih hatiku. Aku yo tau ngaji hikam. Dawe Mbah Kanjeng Nabi sing dinukil kambek Mbah Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuhne syafaati li ahlil kabairi min ummati. Syafaate Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kanggo wong-wong sing dosane gede-gede ya ta. Dadi nek dosamu cilik-cilik sing nyafaati biasanya paling gus-gus kuwi men. Dosamu aja gede sing nyafaati Mbah Kanjeng Nabi ya ta. Tapi ya tahu aku krungu ana guru saka Pondok Lirboyo pidato kowe kabeh dadi santri aja sampai ngrepoti Kanjeng Nabi.
Aku yo mikir, iya ya. Tapi aku yo mikir neh, aku langsung gak balik nang dalil Mbah Kanjeng Nabi. Laula tuznibuna la dhahaballahu bikum. Itu Kanjeng Nabi. Sahih. Laulam tuznibuna la dhahaballahu bikum. Kowe kabeh lek gak tau nglakoni kesalahan, kowe sakabeh lamun gak tau dosa. Pangeran gak tertarik. La dhahaballahu bikum sampean delok. Mangkane nuwun sewu Pak, polisi, Pak, tentara. Kula nek kon dadi wong apik tenan niku mboten patek siap. Mergo biasane wong apik niku mboten patek awet. Ya nuwun sewu Pak. Nggih mergo kuwi. Dadi kowe santri-santri iki apike ya rada-rada ae. Kowe engko nek kapiken tenan biasane gak awet. Lho tenan. Ya dhahabus salihun al awwal fal awwal wa tabqa khusalatun ka khusalatis sa'ir. Sing dijipuk Allah Subhanahu wa taala iku biasane sing apik-apik, sing elek-elek iku awet. Tenang Pak, awet tenang. Makanya sampean tingali to Pak, ketika Covid datang, sing paling banyak meninggal adalah teman-teman kesehatan, adalah pilar bangsa ini, para dokter, dinas kesehatan, para pengabdi bangsa, kemudian yang kedua adalah tokoh-tokoh agama. Wong apik-apik Pak, kowe jantane cik urip. Ya nun sewu lho Pak, nun sewu lho. Aku gak ngomong kowe elek, mek ngomongne kowe cik urip. Artinya cara dawuh Kanjeng Nabi, kowe ya wis pokoke urip ngono ya, paham ya? Aku gak ngomong kowe elek, tapi kowe kok urip jikan ngono ya. Laulam tudnibuna la dhahaballahu bikum. Lamun awakmu kabeh gak tau nglakoni salah, mesti ambek Allah Subhanahu wa taala langsung dijibuk ngono. Wala ja'a biqaumin yudhnibun. Dan Allah akan mendatangkan kaum-kaum yang penuh dengan dosa, tapi fayastaghfirunallah fayaghfiru lahum. Allah akan mendatangkan kaum-kaum yang selalu melakukan dosa tapi telaten istighfar. Ya itu kita banget, ya Pak, ya Pak, ya Pak. Itu kita banget, dosa istiqomah, istighfar, wah ya telaten lah itu. Kadung siap-siap mudun malah murup neh. Piye awakmu e? Menceritane apa mau? Mati mike. Ya wis, berarti pun cekap niku. Nggih. Mike mati. Mergo jenengan kakean dosa. Lagi ya. Lah tapi mboten saestu kula kok ngomong kitab kula. Artinya bisa dipahami. Tapi pancen ngoten niku. Kula niku dalil-dalil sing kira-kira adi ben iso padang turu rada penak itu gak apal tenan, Pak. Ya gak apalnya aku tahu maca lah minimal. Lah aku biasanya nek maca iku apal. Contohnya yang ngono kuwi. Lamun toh awakmu iku banyak dosa tapi kamu telaten untuk terus minta maaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditompo istighfarmu be Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam Ghazali sepele, dawuh Imam Ghazali pesene sepele. Lamun awak mungkin duwe dosa sing telaten mau lakoni, ya, kan enek ta wong iki kan telaten nglakoni dosa lho saestu bahkan Nabi pancen dawuh ngoten niku nggih ma min muslimin illa lahu dzambun ya'taduhu alfainah ba'dal fainah hatta yufariqad dunya. Ini dawuh Kanjeng Nabi, gak ono santri, gak ono wong Islam kecuali dia duwe dosa sing istiqomah ia lakukan sampai modar, paham kan? Dari satu masa ke masa, alfainah ba'dal fainah, selalu ia lakukan. Itu dari Kanjeng Nabi. Kowe percaya kambek Kanjeng Nabi kena ora percaya modar kowe. Loh, artinya pancen gawan baine wong Islam itu gampang salah, Pak. Tapi idza dzukira zakara. Saman pengen ngerti saman jek santri apa ora? Saman iki jek santri apa ora? Iki ngono sing tenan, gampang ditenani. Nalika kowe diilikne wong, dinasehati wong, awakmu mesti iling. Awakmu mesti padang, awakmu mesti seneng. Nalika awakmu dilokne dikritik wong, dinasehati wong kok peteng atimu, mulai rusak kesantrian. Berarti kowe bahaya. Kowe bahaya. Kowe nglakoni salah gak apa-apa, tapi lamun toh kowe gak ngerasa salah, neraka kowe. Kowe salah gak apa-apa, tapi sekali kamu tidak merasa pernah melakukan kesalahan, wah aku wong apik lho Pak, aku ki wah jan solih-solih wong gondang ya aku iki
Neraka tenan nek iku. Nek iku neraka tenan. Api-apike wong iku wong salah sadar nek salah, wong bodoh sadar nek bodoh. Sing salah gelem berbenah, sing bodoh belum belajar. Belajar ini penting tenan. Belajar iki cara winginane dawuh Abah apa? Hudur majlisi ilmin afdalu min salati alfi raq'ah wa min ayadati alfi marid wa min syuhudi alfi janazah. Wa min qiraatil Qur'an ya Rasulullah, hal yang faul Qur'an illa bil ilmi. Ngaji segala-galanya. Kowe aja sampai nyepelekne kaya alfiyah, kaya mantek, kaya balaghah. Sakniki jangankan wong awam, santri lho, kadang-kadang duwe anak iku moro-moro ya sok-sokan moro-moro dielokne usum-usuman. Sakniki lagi usum-usume sekolah formal, lagi usum-usume tahfidz Quran. Tenggalek pun usum lho dereng. Lagi usum-usume ora usah ngaji-ngajinan, ora usah belajar nahwu, ora usah belajar shorof, ora usah belajar iqlal, ora usah belajar mantek balaghah, wis pokoknya balik ning Quran. Sudahlah, kita kembali kepada Al-Quran dan Al-Hadis. Ini adalah kalamullah dan kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balik gundulmu cepot. Qur'ane angel tenan, ojo ngawut-awutan kowe. Qur'ane angel tenan. Ojo awut-awutan. Kowe gak ngaji Qur'ane bahaya tenan. Lah, positif kowe. Iya, Mbah Kanjeng Nabi tahu dawuh. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Orang terbaik dari umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang mau belajar Al-Qur'an kemudian mengajarkan Al-Qur'an. Sepakat. Sepakat. Hadis sahih. Tapi nek kowe ngaji, kowe kan mesti ngerti bagaimana yang dikehendaki Kanjeng Nabi dengan ta'allam Al-Qur'an. Saman delok nang Qostolani, saman delok nang Irsadus Sari, saman delok nang gene Kaukabil Wahhaj. Semua sarah-sarah hadis mengatakan man ta'allamal Qur'an ay man jahada nafsahu bihifdzil Qur'an. Orang yang habis-habisan untuk kemudian menghafalkan Al-Qur'an. Wa fahmi ma'anihi wa tafsiri ayati, memahami maknanya dengan baik kemudian memahami tafsirannya dengan sempurna, baru kemudian summa yu'allimu ghairahu wa yuwaddihu mujmalahu, baru mulang liyane menjelaskan mana yang mujmal, mana yang mufassal dan lain sebagainya. Lho Qur'ane gak gampang lho piye to? Aqimus shalah wa atuz zakah, delokan mulai Fatihah sampai An-Nas, endi sing nyritakne kaifiatis shalah? Kembali ke Al-Hadis, kan Nabi mek dawuh sallu kama raaitumuni usolli. Kowe nek salat delok aku. Kowe kapan celuk Kanjeng Nabi? Kok iso arep gak ngaji lho piye ceritane? Kowe mau percaya kiai jangan dipercaya. Kiai bisa saja bohong. Rasulullah tidak pernah bohong. Lah kowe kok ngerti nek Kanjeng Nabi gak tau ngapusi, sing ngomongi sapa? Kowe kok ngerti nek kalamullah tidak mungkin salah? Sing ngomongi sapa? Wong pekok kok diopeni. Loh, artinya kula ngomongnya awak kula dhewe, kadang-kadang aku mikir-mikir dhewe lho. Bocah-bocah kadang-kadang pancen jadab. Ya artinya pancen ya antik ngoten. Mboten saged. Lam yuwadhdhihillahu subhanahu wa ta'ala kaifiyata iqamatis shalah wa kaifiyata ita'iz zakah. Maka butuhlah kita kepada Al-Hadis. Hadis tidak menjelaskan dengan detail, maka butuhlah kita terhadap asar yang didawuh-dawuh para sahabat. Kemudian siapa yang memastikan dawuh sahabat itu autentik? Murid-muridnya tabi'in. Siapa yang ngomong tabi'in itu autentik? Atba'it tabi'in ila akhirih, sampai kiai-kiai ini awal dhewe, sampai Mbah Mubin, sampai paham kan? Model ngeten-ngeten iki mau lalen. Lalen ini apa ya? Lalen ini apa? Ya rada setengah pikun. Gak iling biyen bapakku biyen dawuhe piye, bapakku biyen perilakunya bagaimana. Perilaku itu segala-galanya. Loh, saestu mergo al-aqwal itu sendiri, al-ahwal itu sendiri. Dan anak-anak niki terakhir nih, para wali santri, sebetulnya yang jauh lebih penting daripada keilmuan yang didapatkan di pondok pesantren adalah ahwalil masyayikh fil ma'ahid, adalah perilaku para masyayikh di pondok-pondok itu. Itu jauh lebih penting. Makanya Al-Khatib Al-Baghdadi mengatakan kepada anaknya, iti al-ulama wal fuqaha wa ta'allam minhum summa khud akhlaqahum wa ahwalahum wa hadiyahum fa inna dzaka ahabbu ilayya laka
min kasirin minal hadis. Paham ya? Ya, bagus. Nah iya, ketika wasiat terhadap putranya, awakmu budalo ngaji, budalo nyantri yo nyedeko mbah yai ngaji yo nang kono, tapi sing kudu mok jipuk tenan, kudu mok cekeli tenan iku akhlake, perilakunya dan petunjuk-petunjuknya yang harus kamu pahami dengan baik, karena itu semua jauh lebih membahagiakan saya sebagai orang tua daripada keilmuan yang banyak yang akan kamu dapatkan. Akhlaknya itu yang paling penting, bukan yang lain. Makanya Abdullah ibnul Mubarak mengatakan, nahnu ila qalilin minal adab ahwaju minna ila katsir minal ilmi. Saya ini sedikit adab saja jauh lebih saya butuhkan daripada ilmu yang banyak. Adab, semaling penting adab. Man addaba waladahu saghira surra bihi kabira. Mugi-mugi jenengan-jenengan sing kinakdir dening Allah Subhanahu wa taala nyempatne putra-putra dipondokaken, mugi-mugi estu-estu dados yang sepa ingkang bakal bahagia di dunia ini sampai dugi akhirat. Mugi-mugi lari-lari niki estu-estu dados larisan bekti. Nduk, awakmu ya sak pinter-pintermu, sak hebat-hebatmu, sak sukses-suksesmu, kamu tidak akan pernah mampu mukafaah. Mukafaah ya apa bahasa Indonesia? Aku ora patek napa jenenge mukafaah iku? Memadani ki apa to? Menyamai lho, lho kok bener kuwi, malah memadani. Kowe dadi wong hebat, kowe dadi wong sukses, kowe dadi bocah bekti nang wong tua, itu belum cukup untuk kemudian menyamai jasa orang tua kalian terhadap kalian. Apa meneh sampai wal iyadzubillah naudzubillahi min dzalik, kowe dadi anak-anak sing kumawari mbek wong tua, neraka mesti. Anishkurli waliwa, awakmu ora mungkin iso matur suwun ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala lamun toh awakmu urung matur suwun nang wong tuamu. Kowe dadi anak sing hebat kaya apa? Urung mungkin, tidak mungkin mampu sedikit saja mengimbangi jasa orang tuamu apapun itu bentuknya. Gak iso kowe, gak iso. Wong tuamu gak patek telaten titik, kowe wis modar ket bayi kowe. Positif kowe. Nyatane wong tuamu tetap sabar gedekne awakmu yang jelas-jelas masa depannya penuh dengan muskilat. Paham ora? Sabar pol, nyatane kowe sampe urip sampai saiki. Ibu niku paling, ibu kula niki cerita kula, Pak. Ibu kula. Kira-kira niku sakniki niku kira-kira ibu kula mulai menyesal kula gedhe niku. Kula cek kelingan cek cilik, ibu kan mboten gadah napa-napa nggih. Mboten gadah napa-napa. Kula mbiyen niku kan duwe sakit sesek mengi lho, Pak. Nyik lho, Pak. Gitu. Cek cilik niku lho, Pak. Asma niku lho. Diperiksa nonton dokter. Ibu niku nek berangkat niku mesti mbeto giwang, mbeto ali-ali, mampir teng toko mas-masan terus digadekno. Utawa ya engko beberapa minggu ditebus, nek pancen pas duwe duit, nek gak duwe duit ya bablas. Demi kula waras. Kok ibu pirsa gede kula namung kaya ngeten, kan mesti mboten digadekne niku mas-masan niku. Lho, nggih mboten. Kira-kira lho Pak nggih, Kira-kira lho. Lah mek kaya ngono tok penuh kekecewaan. Kula ningali wajah ibu kula sakniki kaya getun. Perasaan kula tapi nggih, duka nggih perasaan kula. Tapi kula nggih teng awake kula nggih santai mawon. Pokoke Rabbi firli warham, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wis panggah ngono tok ae dong aku. Wis gak iso bales apa-apa, kula matur suwun mbek wong tuaku gak iso. Kowe arep matur suwun model apa? Kowe pol-polan matur suwun mbek wong tuamu, pol. Kowe tukane peda, kowe tukane HP. Kabeh iki neraka. Lho nggih to. Positif nih. Positif. Apa? Matur suwunmu kuwi paling mek matur suwun nggih Pak, masyaallah. Lah. Apa-apaan. Alhamdulillah, kula niki kecil gak tau matur suwun mbek wong tua kula. Dadi kula wis gak iso mbayang nih, bagaimana cara saya berterima kasih. Dadi dulur-dulur kula sederek-sederek kula diparingi bapak napa misalnya bodho ngoten mawon ta. Bodho diparingi abah napa. Kula kok merisali tukane sarung mbek abah. Mboten nate matur suwun kula. Nggih, kula gak tampani, kula sungkem ngalih. Mergo kula sadar betul
sebesar apapun rasa terima kasih saya kepada orang tua saya tidak akan pernah mampu mengimbangi jasa-jasa orang tua saya. Namung saged ndongaaken mugi-mugi Allah paring rahmat lan maghfirah dateng tiang sepah kita. Pun boten wonten lintu. Pun nggih kula boten saged nambahi malih, paling penting kula pun mriki Mbah Mubin muga-muga ya marem. Niki penting niki tujuan utama kula nih. Mbah Mubin muga-muga marem lan kula nderek ndongane mugi-mugi pondok niki saged istiqomah. Amiratan ma'murah min yaumin hadza ila yaumil qiyamah. Lan mugi-mugi lare-lare sing sami ngaos wonten mriki mugi-mugi pinaringan manah sing tumakninah sakinah, diparingi ati sing tenang, ati sing padang, lan mugi-mugi pikantuk husnul khatimah. Semua ilmu yang didapatkan benar-benar ilmu yang manfaat, ilmu-ilmu yang penuh barokah. Teruslah mengaji. Pokoknya awakmu kudu terus duwe himmah sing dhuwur. Aku lek urung iso koyo Mbah Mubin, aja sampe mulih saka pondok nggondange. Pun nggih, ngapunten ingkang agung sedaya mawon, khususe Mbah Nyai Mubin kula nyuwun agunge pangapunten, boten saged matur napa-napa ingkang prayogi, nyuwun agung pangapunten dhateng sedaya hadirin hadirat khususe para wali santri. Ahyan wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah. Itulah tadi pengajian dan ceramah dari Gus Kausar. Semoga bermanfaat dan menambah ilmu kita makin padat serta menjadikan iman kita makin kuat. Amin ya robbal alamin. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa likes, komen, share dan subscribe-nya. Akhir kata, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasalna ya Rasulullah, la li ghairika maqsadna